Assalamualaikum, rahayu dulur-dulur. Monggo nguri-nguri Buddha Jawi nggih punika sowan dumateng para leluhur. Niki dinten Minggu tanggal 12 April 2025. Cikal bakal channel ten Desa Godekan Wirun Kecamatan Mojolaban Kabupaten Sukoharjo. Cikal bakal channel badhe sowan Eyang Godek, cikal bakal Desa Godekan. Mbok menawi dulur-dulur dereng pirsa makomipun Eyang Godek, kula caosi pirsa. Monggo mlebeten makom mriki. Niki wis malaya Godekan Wirun. Makomipun ten pojok mburi piyambak. Liwat dalan tengah makam mengke wonten makam Danyang Desa nggih punika Eyang Tilarso. Ning kula caosi pirsa makomipun cikal bakal Desa Godek Eyang Godek nika. Makomipun ten mburi piyambak mriku. Nika makomipun tesih tebih nika. Makome mboten enten cungkupe, tapi wonten areane, area keluarga. Makome ten burine kang wonten cungkup niki. Amit sewu. Menika makomipun Kyai Godek. Kyai Godek gadah garwa kalih. Niki garwanipun Nyai Godek. Ingkang menika nggih garwanipun Nyai Godek. Ingkang pojok nika abdi Eyang Godek. Tumut kalih Eyang Godek ngabdi. Asma Kyai Dono Lampah. Menika dulur-dulur makomipun Eyang Godek cikal bakal Desa Godekan Wirun Kecamatan Mojolaban Kabupaten Sukoharjo. Mbok menawi dulur-dulur badhe sowan saged dipadosi ten alamat Google Map makam Godek Wirun. Niku sing ndamel kula ning tulisane kirang G. Mengke kula perbarui. Menika dulur-dulur informasi cikal bakal Desa Godek kula lanjutke ten makom Danyang Desa pepundhenipun desa nggih menika wit sing ageng nika. Monggo kula caosi pirsa. Menika asma Eyang Tilarso. Mengke literasi sejarahe kula paringke ten deskripsi. Kula ndek wau sampun suluk salam dumateng cikal bakal, dumateng pepundhen
Danyang Desa. Sawise suluk salam kalih nyuwun donga edi pangestu lan restu dumateng para leluhur. Sak banjure ndamel video kagem informasi dulur-dulur ingkang remen ziarah kubur, ingkang remen sowan dumateng para leluhur. Menika makomipun Eyang Tilarso pepundhen Danyang Desa mriki. Niki enten wit nggih sejarahe kenging bledhek mboten napa-napa. Bekase kobong nika. Niku patah ngantos. Mengaten dulur-dulur informasi saking Cikal Bakal Channel dinten Minggu tanggal 12 April 2025 nggih punika sowan dumateng Cikal Bakal Desa Godhek nggih punika Kyai Godhek kalih Danyang Desa Eyang Tilarso. Mbok bilih konten Cikal Bakal Channel bermanfaat dumateng dulur-dulur saged di-subscribe, di-like kalih di-share. Mengaten informasi saking kula. Matur nuwun.